Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Waruyalan dan riwayatake an Abi Umamah al-Bahili anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan den riwayatake saking Abu Umamah sangka Bahili sangka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sohibal yamini utawi malaikat, Sohibal yamin utawi malaikat kang jaga tengen, aminan ala sohibas simali iku dadi pengawas ing atase malaikat sing jaga kiwa. Faiza amilal abdu hasanah, mongko nalikane nglakoni sapa abet hamba hasanatun ing kebagusan siji, kutibat lahu mongko den tulis lahu kebagusan mau asron dadi 10. Wa iza amila lan nalikane nglakoni sayiatan, wa iza amila lan nalikane nglakoni sapa abet sayiatan ing dosa ing keelekan, faro'a mongko karep ayak fa'aroda mongko karep sapa malaikat ayak tubah ing yento nyatet ing amal sohibus simal malaikat sing kiwa sapa malaikat sing kiwa. Wa iza milalan nalikane nglakoni sayiatan ing keelekan, fa'aroda mongko karep ayak ubah ing yento nulis ing dosa ing amal sohibas simali sapa malaikat sing sisih kiwa. Qala sohibal yamin, qala dawuh sapa malaikat sing tengen, umsik aja dhisik, fayam siku mongko nunda sita saatan, wayam sik mongko munggah sapa nunda sapa malaikat sing kiwa sita saatan ing dalem 6 jam au sab'a saatan utawa 7 jam. Jadi antarane malaikat sing nyatet keapian dan keelekan iku saling mengawasi. Nalikane kawula iku mau nglakoni apik, mongko bakal dicatet karo malaikat sing ana ing tengen. Tetapi nalikane nglakoni elek iku dicatet malaikat sing sisi kiwa.
ketika malaikat sing sikiwa iku mau nyatet, iku malaikat sing sisi tengen iku ngandani nek apa nunda ojo dhisik ya. Ditu mongko malaikat sing sisi kiwa mau menunda 6 jam utawa 7 jam untuk pencatatan dosa iku mau. Fa in istaghfarallahu mongko yen nyuwun ngapura sapa abet lam yakun. Fa in astaghfirullah fa inna astaghfiru mongko lamun nyuwun ngapura sapa abet Allah ing Allah lam yakun mongko orang lam yaktub mongko ora den tulis alai ing atase abet sayan apa suci-wici. Qala al-faqih dawu sapa al-faqih at-taibu mizan bin at-taibu dawe wong kang tobat mintan bin sangka dosa kaman kaya wong kang lazan bah ora duwe dosa lahu kedue man. Inna min qilal maghribah sak temene iku tetep saking arah kulon. Babun utawi lawang khalaqa wa kang nyiptakake sapa Allah li taubati kanggo ni taubat. La laku hatta tatlu asyamsah. La yagluka olah bakar den tutup hatta sehingga tatlu usamsah berjudul apa srengenge minal maghribiha saking arah kulon. Diterangno nek diterangno melalui hadis sing diriwayataken saka Abu Umamah iku diajarno Allah iku ngekei masa tenggang. Jadi sadurunge dosa dicatet iku ana masa tenggang antara 6 sampai 7 jam. Nek ing masa iku mau wong sing berbuat dosa mau durung dicatet karo malaikat sebelah kiwa. Nek ana ing iku mau tenggang mau ana jeda mau terus istighfar catatan dosa iku mau ora bakal dicatet. Jadi terus diterangno maneh bahwa satu kebaikan akan dibalas 10 kebaikan. Dalam riwayat lain nggone riwayat liya ana ing dhuwur mau diterangno disebutno bahwa iblis frustasi mergo siji wae menungsa iku nglakoni keapian iso ngilangi 5 keelekan sekaligus. Faqala al-faqih rahimahullah mongko dawuh sapa al-faqih muga-muga pari rahmat piyambake sapa Allah. Hadasna wis nyritakake kula sapa Abu Bakar al-Jawrabani an Muhammad ibnu Ishaq saka Muhammad ibnu Ishaq an Umar ibnu Khattab radhiyallahu an annahu sak temene Umar iku dakhala
iku dakhala ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nemoni sapa Umar ing atase Rasulullah sallam wa huwa yubaqi wa huwa lan utawi Umar iku yubaqi nangis sapa Umar faqala lahu Rasulullah mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yubaqika ya Umar apa perkara kang garai nangis sira he Umar faqala mongko matur Umar ya Rasulullah do Rasulullah bil babi sabban ing dalem ngarepe lawang sabban ana pemuda kod akhroko kang temen-temen wis ngelarani kolbi buka ihi ngelarani kolbi ati kula bibaka ihi sebab tangisane pemuda niku faqala mongko dawuh Nabi ya Umar he Umar udkhilhu lebokno lebokno sabun iku mau alaya maring isun fatakhala moko nglebokake fatakhala mongko mlebu sapa sabun fatakhala mongko mlebu sapa sabun wa huwa yubki lan utawi pemuda mau sabun iku yubki nangis sapa dheweke wallahu a'lam bissawab.